Tak balik sih. Wah, tadi lele makan di pitik ya. Breng, kon teko ngene mana persiapan go masker, kondai kue iki kena penyakit corona. Oh, yo masker yo, ngerti ya. Udah mulai. Lalu, Pak RT tak mulai saya. Wes yo. Hati-hati, Pak. Ya. Ngopi ngejak gembrang sama motor. Motoran. Astagfirullah. Rabbal maroya. Sampai. Assalamualaikum, Breng. Breng. Betul, yang ngopi. Breng. Ya. Oh, betul. Ya Allah, Breng. Breng itu apa? Iku apa? Putar-putar iki mencegah virus corona. Lawang iki apa? Iki kita bahas yang jari wong-wong ngene iki. Iku ora jenenge masker, iki jenenge mencegah virus corona iku. Iki jenenge kasih gabah. Amanmu iki sing lebih apik. Wong ngene iki tepake asline. Masker ngene iki jare Pak Rete masker opo? Jare Pak Rete masker ngene iki kok piye to? Iku salah wis ndang iki, ndak ijo. Ayo ngopi. Salah berarti ya. Salah ijo sik kok pakai masker. Maksudnya kemarin kon gawa masker mencegah virus corona kok malah gawa masker rai. Breng, bro. TV lah TV. Piye. Ayo ngopi ayo. Nanti warung sebelah kan. Ayo pokoknya bayar ya berangkat. Bayar ya apa? Wis ngerti wae kecekel iku aneh-aneh. Gae ya wis. Ora mau bayar ya wis. Serimo. Iki kayak masker aku. Ya udah ayo kayak masker kuning sepeda ayo. Bisa jipe gak jalan pesan ngopi ayo. Gae. Ayo berangkat. Iki lho jenenge masker mencegah virus corona iku. Nyo gawenan. Iki. Ya, gawe. Piye iki gawene? Wes, ayo. Ya. Breng salah, Breng. Ngene lho, iki carane. Delok, aku delok. Ngene to? Yo, wis. Ayo. Pencet aku. Ayo. Nah. Pak. Hati-hati yo. Hati-hati. Siap iki. Iso torak kowe. Iso torak. Wis siap. Salah, ya Allah. Belok ini tak wakmu aku. Ya Allah, iki sepedahe sapa? Sing tenan to kowe. Iki tolong iki ya, Dok. Kena karma kowe. Dan niku ada yo. Oh, kadang itu. Wes anan resek. Ayo. Kok ini di salah yo rono to. Rono. Rono ki piye to kono piye? Aduh, mat kono iki gowo iki. Ndak ngadeg. Cepat. Ayo, bisa nyeter ora kowe. Ojo ngono neh. Cirne aku. Yo ayo. Tapi yo. Tuh. Piye sing virus medeni wong. Sumuk nggo masker iki tenan.
Kan ora nggo masker iki ada ketularan virus corona. Makane iku aja dikon nggo masker untuk mencegah virus corona. Ya Pak Dike ora nggo masker. Ora apa to. Iku kuwate saktine 7 wong aja dipoki kalah dhewe iku. Itu sakti ku. Sakti sakti. Wes Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman Kantor Masyarakat Desa Mesur, saya menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk memakai masker menghindari virus corona yang sangat mematikan. Maka dari itu, ketika di keluarga dan sekeliling masyarakat Desa Mesur, Pak Riti ku. Masa Pak Riti? hari ini menghindari penyakit virus corona yang menyebar di mana-mana, saya menghimbau kepada seluruh masyarakat Bakalan ojek. Mas ojek Mas. Oke mas, Piye Mas? Kok? Ayo Mas, cepet Mas kok. Ya. Kan ada ya? ini mas, Cek Mas. Ayo. virus corona iku apa bro? Aku ora krungu. Ya virus yang mateni wong iku. Alah, virus apa iku? Aku meter virus apa-apa. Hati-hati kowe ora nggo masker. Bodoh amat. Ya wis aku seperti wis ngandani lho. Ya Wis. Aku yo tolong ya, soalnya anakku bagi teko. Aduh Bar iki? Iya, iki antisipasi anakku teko to makane dhewe kudu nyemprot nggo vaksin. Aku yo tolong awakmu nyegah dhisik, aku tak nyiap-nyiap gitu. Aku tak cekel dhisik ae. Aja cekel virus iku bahaya, ayo. Makane dadangi sebelum mlebu omah, engko Kak jipe vaksin. Oke? Ya, oke. Bawa sini sampai. terima kasih pak. Kira, Pak? Baik. Siap. Tadi Pak ya. Oh ya siap. Iku, apa ayo jadi rasio cek kula teko Cina. Kucino. Apa tuh kucino? Iku artinya virus corona nang kene iki. Wah, iku harus cegah cepet-cepet iku. Nah iya. Makane aku tak kandha Pak RT tak pengen nyeprot. Tapi ora apa-apa wis, aku menter virus ngono kuwi kok. Gayamu. Bapak iki ndok motor ae lho. Oh, cepat. Dulu anakku wis teko kan antisipasi. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku sekep ya, aku pakai nyemprot iya. Oke. Tolongnya mlebu omah. Teni. Assalamualaikum. Woi. Piye, Bre? Piye? Stop. Lo kene sik, bukan sik. Bapakmu iki. Apa, Pak? Nomor Bu. Virus apa, Pak? Iku udah kena virus. Virus apa? Virus iku. Virus ini dene berita-berita corona. Serungnya mlebu sik. Ada kene. Breng, antisipasi. Oke. Breng cepet kok antisipasi kok. Apa itu? Ini terus. Nak sampean iki piye ro? Bapak tak tinggal sama bento dong, Pak. Tangan. Wis, Pak. Wis, plung. Piye, wis? Aman. Aman. Wis, aman. Wis, rene yo, ndodok. Gorono.
Ojo parah-parah aku, weh. Mati awakmu. Duduk kono sini. Dur. Ini, yo. Apa, Pak? Assalamualaikum. Apa? Aku iki wedi kena virus iki corona teko Cina, makane antisipasi kaya kancamu iki gembreng, antisipasi go masker, kangen kon di masker, Pak Rete iki wis iki gembor-gembor ndone balai desa ngumumno, makane awakmu kudu steril dari penyakit corona. Oh nggih Pak, lho kono nang negeri Cina ratusan dari orang meninggal kabeh perkara virus corona iku Pak. Alhamdulillah. Wis lambemu lho, piye maksudmu kok alhamdulillah? Maksudnya aku ngono iku maksudnya iki anakmu ora kena apa-apa, anakku nek wis kena apa-apa. Iya paham Breng, paham. Sing mau maksud paham. Ya wis le nang adus diresi awakmu samponan ben seger, aja lali sembayangi. Wis asar iki mang udah tengah papat ngono kok. Nggih Pak. Wis engko metu-metu meneh nggo masker sing ora kena virus corona iku. Nggih. Wis aja lali mangan. Wis digawekno mbek iki make mang ning jero. Koperku ndi Pak? Kopre kae ning pojok didekek gembreng ning kono. Gembreng.